Ayo deh, ayo deh. Wah, lagi.
ganungane. Lho ya. Dikenepi ngene. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready Mas Cus? Yo. Heeh. Lho. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, heeh. Wah iki, ya menggoyang tampang. Ya, tepuk tangannya para penonton. Oh iya. Dasar sing ibot tadi. Oh, wis kesel. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, nggak apa-apa larian dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir ngono piye ya?
Gimana komentarnya teman-teman Astabrata piye? Nah, yo. Gimana? Itu masa ambekan, Mas? Lah iya no. Aku kan gini boleh gak? Boleh, bebas. Ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah. Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh gak? Ayo aja, kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kae wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. Biasa, Roh Masya Mbak Allah. Linvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli nggih. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah wilo, lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan, lah ya. Iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok Ibu Hajat antaraning Pak Paryadi Kang sarta Ibu Raminem. Ha ya.